Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Landi. Nanti bojo Akbar. Durung. Landi. Sampluk bosok. Ngono dadak ngentekne sabun. Katimbang jajan ngentekne dhuwit. Wis cukup. Wong loro aja padha kakehan gunem kang tanpa guna. Cekak cukupe, aku ya ora sarujuk yen adikku bakal kajatu krama kelawan Raden Abimanyu. Merga Raden Abimanyu menutrah saka negara Mandura kamangka negara Paranghagni kene iki biyen klebu wilayah negara Mandura. Aja nganti negara sing wis merdeka, negara sing wis mandireng pribadi balik dadi gedhi bali negara Mandura. Mung merga nuruti katresnane Sidahanasari. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Dirapno wadyabala saka negara Paranghagni. Saperlu ngupadi tulungane adikku Dahanasari supayane gelem bali mring negara Paranghagni. Kereken gendera Barbang bareng-bareng anggonmu tumandang nok-nok nggih amit madal pasilan sinuwun budal tira iki. Orang berperang kumandang kata tuntas anayai karyon budalin tertawatyon nakapidyan
salah. Lah dalah.
Allah, so sregep-sregep. Sewaka
jelangenira sang Narpati lampahira alon kinarabat badaya yuwarna nira Koko Prabu Mandura jejimat kula donya prapting delahan sami wilujeng sak rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngamarta mriki duh Koko Prabu. Weh lah dalah. Nirbaya nirsangsaya awit pangwasaning Gusti ingkang akarya jagat lampahipun kang raka ing Mandura mboten nyandung sambikala setunggal menapa kinanthi karaharjan kinemulan keslametan Yayi. Koko Prabu sak rawuh paduka njeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Alah inggih Yayi inggih. Dahat katedha kalingga murda seh panakraminipun Nyai Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura kosok pangsulipun Yayi. Puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarasanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya. Miwahana orah daging kayuwanan mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi Duh Koko Prabu. Matur nuwun Yayi. Karaos mboten kirang sekeca lenggahipun kang raka ing Mandura. Rama Panemban Begawan Durna sami karaharjan rawuhipun Kanjeng Rama Panemban Begawan Durna wonten ing negari Ngamarta mriki Bapa Panemban ing Sukalima. Mlekuduk manyar-manyar. Sumalole sumarate hawla ali lucu. Oh. Wah. Wana dadi alas-alas dadi perunas. Nggih, anak Prabu Puntadewa.
Niskala praptanipun pun Bapak ing saka 5 bidhal saking griya kilen ngantos negari Ngamarta tansah sinampuran kawilujengan boten nyandung rubeda sawiji menapa. Lho inggih kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Panembahan Durna. Nok nuwun inggih. Kula tampi adamel bingahing raosing penggalih bombong gambira marwata suta jroning nala. Mboten langkung pangestunipun pun Bapak dipun tampi nggengger anak Prabu Samiaji. Lho nggih. Sampun kula tampi, kula pundi wonten pasundulan dadosa jejimat paripih sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi Bapak. Lho nggih. Sampun mboten kirang sekeca anggenipun pun Bapak lenggah kok ngger. Paman Patih Harya Sengguni. Kula wonten dawuh anak angger Prabu Puntadewa. Sami wilujeng sakrawipun dhateng Praja Ngamarta nggih Paman. Inggih Ngger, mboten nyandung alangan setunggal menapa kok Ngger. Kula aturi lenggah ingkang prayogi Paman Sengkuni. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Mboten kirang sekeca lenggahipun pun Paman wonten ngabiyantara ing pendhapi negari Ngamarta mriki. Nuwun inggih. Saksampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem. Slendro ingkang raos slendro ingkang batos kejawi saking menika duh Koko Prabu Baladewa handadosaken kagiat garagapan raosing manah kawula nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh mboten paring cecala langkung rumiyin mila duh Koko Prabu mokal menawi mboten wonten babakan ingkang wigati dene kawis tinggal sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku gati paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten nagari Ngamarta sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sangkuni kendhih kumrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigata sing perlu, Bapa. Permara reh manguswamya ngambreng. Kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalagung. Prisanggonta mastrat maca leng-leng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto Inggih Yayi Puntadewa mugi kawuningan kula bidhal niki wau mboten bidhal saking negari kula negari Mandura nanging kula bidhal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Sengkuni. Lah apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta. Inggih awit kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negara Ngastina. Yayi Duryudana sambat kalian kula awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang kelawan pangan ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung dhateng negari Ngastina wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang hanyembur lahar sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten Praja Ngastina. Mila Yayi, sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Koko Prabu, pripun Yayi? Menawi babakan saking pagebluk kang sarta awising boga kelawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang hanggegirisi kados mekaten duh Koko Prabu. Lho, dados kahanan negari Ngastina sami kalian negari Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan pacoban.
Inggih menika ngamarta sakmangke nembe kelangan geden-geden. Lho, sing ical napa Yai Prabu? Sing ilang menapa? Ingkang ical nuwun inggih rayi kula Panengah Pandhawa. Satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negare Ngamarta. Yayi Arjuna ilang, Yayi Arjuna murca lakar kasinggihan Dukaka Prabu. Weh, lah dalah, ya jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Mekaten Yayi. Sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Mbok menawi negara Ngastina saged pulih kados wingiune yen ta saged boyong wujudipun jimat jamus Kalimasada. Yayi Paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Nalendra ratu sing sabare kliwat ukur. Tirta ya duweni watak ora mentalan. Aja ta mung bandane nyawane bakal diwenehke yen to pancen ana sing njaluk. Mila Yayi, mila saking menika duh Yayi Prabu. Kula nyuwun, Baladewa nyuwun mulunging ati Paduka Yayi Puntadewa. Boten ketang sewulan, boten ketang 2 wulan jimat jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten negeri Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyanipun kahanan negara Ngastina ingkang samangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara Yayi. Inggih namung wonten asta paduka kanthi pancatan kanthi lantaran jimat jamus Kalimasada kahanan negari Ngastina saged palya jati temah nirmala Yayi. Lang-langing driya mangu mangungkung kanduhan rimang lerlena tanpa kanin lerlena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama lah ing kono to wau lagya eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru gegereng pasiban jaba gegereng jawi labet pisowananira petruk kantong bolong repepeh gawe cingak kang samya mulat. Lagi cawawan sabdo Rekang sumewa kekering pasewakan wonten dwirata makta pedhot ing pandilan.
matane kunjang serep binangun wong temona luri dinekno muni dinanggung kirangan rasa kami asin angin sesidenan keplok kapinjalan suwe-suwe manuju rono gampin mangkat kami romo sidrah saya raga sumandi kaliling Amit pasang kaliman tabik piso waneng kula sinabeta ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun ing amarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk padha becik sak tekamu kantong bolong ana praja Ngamarta. Nggih. Awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujeng Andara keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya Petruk, wis ndak tampa ora lewat pangestuku tumuli tampanana. Nun inggih, kula pundi andadosa jimat paripih. Sinuwun Mandura bekti kula katur. Ya Petruk, wis ndak tampa dikepenakne anggone lungguh Petruk. Nggih sinuwun, Ndara Jodipati bekti kula katur. Ya Petruk dikepenakne anggone padha lungguh. Nggih. Kang. Kakang, nun. Mbok ngaturne bekti to, Gong. Karo sapa? Ayo karo sing duwe omah. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah bekti kula bekti kula sembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa mugi kunjuk. Iya Bagong, diprayogakne anggonmu padha lungguh. Nggih, wah suguhane banyu mili ya, Truk. Ayo no. Ha, kono, Ndara Jodipati. Bos Jodipati sembah pangabekti kula katur, Bos. Bagong ya ora liwat pangestuku tampanana. Nggih, mugi-mugi andadosaken jimating gesang kula. Sinuwun Mandura dibekteni, Gong. Piye? Sinuwun Prabu Baladewa dibekteni. Ora sudi, Truk. Eman-eman cangkemku, Truk. Lah ngopo lho? Aku ngene iki adegan kaya ngene iki wis apal kok. Apal piye? Ki engko tak kok awake dhewe medaya mertamu, lho, ning negara Ngamarta. Kok enek siji Baladewa, loro Durna, telu Sengkuni. Ki engko keri-keri mesti enek gegeran sak nomer kuwi. Aku kulino ndelok wayang kok dak. Hah? Wis, ndang ngomong apa butuhe ndang bras-bres. Petruk ana wigati apa dene Petruk sumawana Bagong sowanana Stinggil Ngamarta kene. Nggih, cekaos kemawon. Ngaten nggih, sinuwun baris mawos. Nek jamake wong aluhur Petruk niki dinuta. Ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar, kula cekap dikengken kalian Bapak ngaten mawon. Kuwi dikongkon apa? Ngaten nggih sinuwun. Kula pawenjing dipun timbali. Truk rene ya. Ana apa to, Pak? Kula ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta. Matura ning sinuwun Puntadewa mbok menawa Bapak arep nyilih jimat Jamus Kalimasada. Ayo kula kaget. Kula nyauri, nyilih Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Ngene, Truk. Bapak Semar ngendika, jimat Kalimasada arep tak gawe syarat sarana amarga bapakmu iki arep bangun kayangan. Enggak, aku ki gumun setahun jembleng serendeng, Truk. Bapake dige mangane isih mikir kok dadak arep bangun kayangan. Hi duwe tekan ngendi ya? Rokoke njaluk kancane kok. Halo? Arep buka WA njaluk tetring kancane. Ono kok latihan. Tak deplok sirahmu lho aku. Mangsaku kok. Ngaten sinuwun. Kula ajeng tanglet kalian Bapak. Bangun kayangan iki maksude piye to, Pak? Ora ngaten. Bapak semaur, wis ora usah kakean takon.
Ora usah kakean takon saiki enggal budal nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap Pak, kula ngaten. Mila sinuwun. Kula sowan wonten ing Ngabiyantara Paduka sinuwun ing Ngamarta mboten sanes. Petruk nyuwun mulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa mboten ketang sak gebyaring caleret. Kula badhe ngampil utawa nyilih wujudipun jimat Jamus Kalimasada minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe mbangun kayangan. Yang satelek Petruk Patuwari. Semangka anggra sesumbar lindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk umut kang calon iki Truk apa aku meling ya meling apa nek kinggo sida geger sengkuni sing jotosi ben aku kowe sajake gedhing men karo sengkuni Patih Bejijat senengane dadi provokator ipat-ipat jo nurun anak putu wayang sak kotak paling gedhing karo sengkuni paling gedhing karo sengkuni Patih Bejijat ning kono ora negara ora kabupaten ora provinsi ora desa kok anggere nek sengkunine geger kowe apa ngono kowe ketek gedhing-gedhing kudu tak ingkel-ingkel kudu tak jejeki kudu tak jotosi kudu tak antil ndase penyebabe kowe pegel karo sengkuni iki ya ngapa to anu bojoku mbiyen tau dikeloni aduh Nah bojomu kaya ngono, terus bojoku tak dol kok. Semono ta kamu mapan ana ing negara Ngamarta kene padha karep karo karepe Prabu Baladewa. Maksude padha ngarep kawruhan ngono. Ta aku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina anggone sak mengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Ayo, sing arep nyilih iki Baladewa dhisik, kowe minggat. Kowe minggat tekan kene. Kowe duwe duit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe duit tak sangoni kowe gek ndang minggat. Aku sepet nyawang raimu, Petruk. Kowe dirai-raine, Truk. Nek gur meneng ae to, innallaha ma'as-sabirin. Ya. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten mantun niat madha karep kalian Paduka. Niat kula murni diutus kalian Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Puntadewa. Aku ya dikongkon. Dikongkon Nyai Duryudana Nalendra Ngastina. Lah nek ngonten kan padha-padha pangkate sampean kali kula niku sami pangkate padha-padha kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Lah sing duwe omah wae ora ngusir sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk. Petruk. Jimat Kalimasada kuwi mung siji, bakale disilihke ning aku, dudu kowe. Upama sidane disilihke teng kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene kula niki ngabdi teng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu lho. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged ngaleke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak Pandhawane iso duwe derajat pangkat iso dadi pejabat ya mergo didukung karo wong cilik tur Pandhawa ora tau lali karo perjuangane wong cilik niku pemimpin jos niku pemimpin hebat beda karo pemimpin sing elek sadurunge nyalon gayane nyedaki wong-wong cilik nyumbang kono nyumbang kene bareng wis dadi pemimpin lali karo wong cilik bandane rakyat dikorupsi tambahi Truk tambahi piye matane picek sabar Gong, sabar. Sowan sanak lebaran jangan marah-marah, Gong. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum, Petruk tetep taat karo aturan negara.
buktine Petruk isih gelem bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih didamel bayari pejabat, didamel bayari wong-wong kaya sampeyan niku tunyo cangkeme, Truk. Sabar Gong, sabar. Sabar kuwi aja melu-melu. Sisan digawe rame sumbutne karo biayane. Lho niku lho sinipun. Kanda sedaya niku kari ngenteni keputusan Sinuwun Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke Jimat Kalimasada, teng jenengan kula sing ngalah. Upami Jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggana, sampeyan ya kudu iso ngalah karo Petruk. Ning kene kok hawane sumuk. Golek kopi-kopi sik ning njaba. Aku kok ya ora kuat ase ning jero. Tak metu dhisik. Petruk, dalem. Ora iso kuwi kudu minggat tekan kene. Mboten murut niat, mboten. Petruk bebas urip. Tabir kina tabuka yayah sinepi Jojo kang mawinga-winga wengis netrandit ngundar andir Kesmalaning rat leketing jagat gelagahing bumi panus meneh jajelan sukertaning bawana Petruk yang satelek cekak cukupe Petruk wani karo Prabu Baladewa lho kula kepeksane nggih wani kali jenengan arepe dikaya ngapa lan kepiye laire dhisik Petruk timbang jenengan sampean jamane isih cilik sing momong kula lho sing medusi kula bareng saiki dadi wong kondang kok semenang-menang kalian Petruk tegese kowe wani karo aku lho ilang wedine kari wanine yen ngono metu njaba nyapa ditokne njaba tokne jero e penak emane bayar tegese ayo gegeran njaba lanang padha Petruk ora wedi Mas lah salah ayo Kang Diatur-tur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi miwang upama kaninda ing praja ngadil bejo dadi bandara Rina repan mring pro abdi kahanane ora mendho malah sangsaya Handadrasena arep kakangku apa iki kepiye Yayi aja wasmelang rasamu Purba Wasesa pasrahna marang Werkudara Bimasena kang bakal jumangkah kang sarta kumrembyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kanthong bolong. Iya Yayi, aja ninggal kawaspadan pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti. Baya sapa kang mantes diampili utawa disili wujuding jimat Jamus Kalimasada? Ya, Kembar
Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Kakang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha nggantung sibo pun Kakang Arsa kundur hanggedaton nuni nggih dhateng sendika ngestaken dawuh Kakang Mas. Sagebyar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Gya Cengkar Arsa kundur hanggedaton bawane Sang Nalindra datan singlar saking Ubaya. Sang Nata Sadguru Guru Ngayani
Pino nasi marani dumuro sanyo rebut arso ngesu padha gawunya sang nata sadulu Waton Rabbi
rasane uga hakikat maring rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asami wa terhati asana yadi asal alamin ya uhai lazu kita karomi ya uhai lazu kita karomi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Leren dhisik sawetara ya, Nok. Nggih, Yung. Babakan lakon Semar mbangun kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan maneh ana ing leladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan